Pada waktu dan gelombang yang sama. Tepuk tangannya mana buat Pak Agus. Biasanya pun duit pun apa Pak Lurah? Pak Lurah ke kabeh. Mbah Lurah ki sembarang lagu iso. Wong-wong mlebu TV, Mbah Lurah mlebu TV bolak-balik. Kesetrum ping 3 nek nggih. Ping sekawan nek jeding. Apa ping sekawan? Kami ini ket bayaran 200.000 lah. Wah, tapi minta bayar 200 toh. Saiki piro? 750. 100. Kowe ngedrop nek kancamu to. Lematus kok kowe. malah saya melorot. Kulino Artis Nggih. Kulino 17 kok samiren. Mbak nyuwun pek jenengan nang sal. Niki lho maksude. Nggih. Aku disiapke kanggo panjenengan kok. Tak kira gelem didep niki tak kira gadane niki. Duit kalau seminggu. Nggih, monggo Mbak. Pun. Ya. Backing vokal. Penari latar. Go sapuno. Ayo. Aku sampune wis sampae. Mungkin Mbak Lurah diatur di tindak panggung. Pak Agustino. Oh, Mbak Lurah. Berarti Pak No. Pak No, ora Mbak Midul teh. Kan apa dicetak? Sing gitu. Ya. Iki lho. Sing gawe Dipakai. Yang ini mau kono kok. Gulanya rasa ngepas nih. Bijak dalu, Padalang, Bijak dalu, Mbak Lurah, Amin, Mbak Mindul, siap ya. Alhamdulillah seger. Ngibur para Sutresna Budaya. Nggih. Lek Kang Rin iki wis anu Pak Giri. Walaupun 2000 mulai 2016 pun coba mriki. Lara lopo kok. Nggih. Dek sik rong kondang saiki dadi kondang. Alhamdulillah. Delalah. Gitu lah kanca-kanca kuwi kumpul lekas kondang kabeh. Nggih. Dadi lurah malah macet. Lagi lurah malah macet. Tapi duitnya celot akeh. Bojone celot akeh. Amin. Amin. Ojo Pak. Amin. Oh mboten iki. Anak bojoku. Dalam. Bu. Wah, kula wonten dalem kok mboten ketawas jenengan to. Aku ten mriki kok nggih Bu Lurah ngurusi ten mriki. Mirsani wayang pasane ngono. Pripun Abah? Derek kok, derek biasane piye? Pun derek kula derek lurah mawon. Mbak Mindul. Nggih. Nggih, jadul. Biasanya pun duit pun apa Pak Lurah? Pak Lurah ke kabeh. Mbah Lurah ki sembarang lagu iso. Lah, wong-wong mlebu TV, Mbah Lurah mlebu TV bolak-balik. Kesetrum ping 3 nek nggih. Ping sekawan nek jeding. Apa ping sekawan? Ping Kami ini ket bayaran 200.000 Lah. Wah, tapi minta bayar 200 toh. Saiki piro? 750. 100. Kowe ngedrop nek kancamu to. Lematus kok kowe. malah saya melorot. Kulino Artis Kulino 17 kok samiren. Mbak nyuwun pek jenengan nang sal. Niki lho maksude. Nggih. Aku disiapke kanggo panjenengan kok. Tak kira gelem didep niki tak kira gadane niki. Duit kalau seminggu. Nggih, monggo Mbak. Pun. Ya. Oh ya. Mungkin Mbak Lurah diatur di tindak panggung. Pak Agustino. Oh, Mbak Lurah. Berarti Pak No. Pak No, ora Mbak Midul teh. Kan apa dicetak? Sing gitu. Ya. Iki lho. Sing gawe Dipakai. Yang ini mau kono kok. Gulanya rasa ngepas nih.
dalu padahal Sing dalu Mbak Lurah. Amin. Mbak Mindul siap ya. Alhamdulillah seger. Ngibur para Sutresna Budaya. Iya. Lek Kang Rin iki wis anu Pak Giri. Walaupun mulai 2016 pun coba mriki. Lara lopo kok. Nggih. Dek sik rong kondang saiki dadi kondang. Alhamdulillah. Delalah. Nggih delalah kanca-kanca kuwi kumpul lekas kondang kabeh. Nggih. Dadi lurah malah macet. Lah lurah malah macet. Tapi duitnya nyelot akeh. Bojone nyelot akeh. Amin. Amin. Ojo Pak. Amin. Oh mboten iki. Anak bojoku. Halo. Bu. Wah, kula wonten dalem kok mboten ketahu sedengan to. Aku ten mriki kok nggih Bu Lurah ngurusi ten mriki. Pirsani wayang pasan ngono. Pripun Abah? Derek kok. Derek biasane piye? Pun derek kula derek lurah mawon. Gajah biru. Kalau sing ajeng aja gitu. Iya. Monggo nih. Ya. Lainnya juga tidak masalah kok. Lainnya Ini tidak masalah Mbak Bidol. Ayo deh. Selayar. Terus kapok karo kowe, wis tak rampungin. Cukup jawab terus kanca, aku karo kowe. Ora sabali, aku wis ora sudi. Ora sabali, aku wis ora sudi. Iki mang mau nadamu aman. Nggih. Wah, gedean kok aman. Longgoning pasir-pasiran, Sembur-semburan pinggir pesisir rajakan dik bisik semayanan matri janji urip bareng sir-siran bari gandengan sing asli pacuangian. Ayo dulu Datuk Oke deh. ayo ayo Sing tahu sepi Anang watun hantar kali
hai ati langkah ning pasir-pasiran sembur-semburan kereta Ayo manuk seliweran lah gandeng tangan ning pinggiran gandeng kasih Aku bingung sama gabung. Semlaku biasa lho, Pak. Aku bingung lah ternyata uang gamelan kok blang-gleng. Ganteng. Asam mumet gas. Bisik-bisik yuk. Ini selama cek paham kok jelang ya. Kowe mumet tak? Padha. Pendangnya lek nom-nomane seneng-senengane ngejleng. Nggih. Pokok entekno ngantek sabire Jreng terus ya. Jreng terus kanggo san. Wayahe apa? Bisik-bisik ya. Berarti ora oleh banter. Boleh no ngecek mesti ora apal. Ngomong kan bisik-bisik. Tegese ke bisik-bisik. Lah iya kan iri-iri to, Rek. Cakepane care. Dalam? Cakepane bisik-bisik gitu lho. Cakepane. Gitu. Bisik-bisik itu lho. Ukarane iki. Liriknya. Bisik-bisik ngono. Lah iya, munine lirik tapi kon bisik-bisik. Heeh. Angel bener iki. Ora ngerti guru aku ya bingung kok. Jahat. Atasi ngene. Ayo. Bisik-bisik semayanan lagi di matre janji oleh bareng baru makan wejeng. Iki jaluk jireng dikek lo malah nesu lho. Malah minggat. Iya seurung kok. Wis kulino nang mesunan lho. Ini trauma, dia tahu dikepruki wong. Nek kulon kuno-kuno kan. Mula kok dhuwur nganggo sing rada empuk-empuk. iya ini misuh masa orang lain Wes iki selek. Khusus kanggo. Soalnya rane anu ne mana ini? ora nek Are Pak Lurah lolos. yo jelenge jo akeh to cowok gampangnya wis oleh Udah mulai ngomong sing apik-apik kan ndak bener. Jadi sing iki. jare-jare kan muni gacok Sapa ora awakmu nek Mau nek buri, nek buri mang ayo saksine iki lho kan lho. rasa geger Ora sumpah. mau lo malah ini kok dalane bis ngono. Oh, alah yo mah Anak sapa? iya mau yo Enak. nek buri mang Iya. nang buri mang Jongkok motorin. ora Kulino. ora kena kok ngene oh iya kok nganggo kantin Ya, pisau 500 persetujuan Kopuri. yo oke Ya wes, ayo. telaske. Pisau 500. Sirsiran Ayo, jalan kene. Asik. Iyo, asih banyu innalillahi Aimu. Ayo beragam nggih. Matur suwun Mas nggih. atas kematiannya sekedap. Atas kematian Ora sekedap. ora. Ya wis. Ayo. Yo lek wis dhisik-dhisik to rek. Alah ngopo gebretek nek sing nyelip dalange ya monggo. Nggih, Ora tertib. Oh tertib ya. Tertib. Anu giliran antri ra apa-apa.
Wis to dhisik aku kere-kere nang. Lho dhisik ra apa-apa rek. Alah motore wis ngenteni kowe. Motore wis ngenteni. Emang lek ngerentah. Menika ugi wonten saking anu napa? Nanti kira mau, nanti lali ya. Curhat iki. Nggih, nasibnya seperti itu. Kula namung tut wingking panjenengan macange. Nggih. Piye? Kula namung tut wingking panjenengan kok menang. Piye keluarne apa ndang matur? Nah, kono. Kurang nanggap dhewe no. Iya toh. Ketoke alulululu iki. Nggih. Napa-napa? Boleh satu lagi nggih. Mungkin sik munggah mulih kok. Ora roh no aku. Lah duitnya entek ra tak apalne dulu. Oh. Album terbaru kita kan Domba Kuring. Nggih. Lah sudah dicendelo ora tak apalne. Kerajakan Banyuwangi kalau enten Mbak Mindo. Wah, nggih betul. Oh enak nih lagune. Iki kok mati ya apal-apal. Loh, Mintul. Ya wis. Oh, iso kabeh aku apal. Kalau Mintul sembarang lagu apa? Ya. Cuma kata-katanya kadang ora komplit. Mesti kulit Oh, songkok. Ayo berajakan. Aku sojane oleh ya. Pripun? Demen aku nyang sindian iki. Lah kok iso? Sing mbok senengi sing ndi, Ren? Eh? Sing mbok senengi sing ndi? Kowe iki wis iso misui aku lho. Iku ya. Nggih. Saya tak golekne aplikasi sing iki. Kita iki mau karo awakku lho. Ketake geding karo sami. Wah, Gedhinge tenanan nang awakku. tukang son iki lek njaluk sawer romongo. Bagus ngambil 300 ngambil son. Nggih. Ojo gedhe aku tuh Mbak, aku demen e. Tenang mawon niku rombongan nyeslong kok nggih aman. Iya, ya. Nggih, sido. Apa? Sido. Gerajakan. Oh, yo situ orang Mintul. Piye? Terima lagu kuwi lho. Ada Ren, yo mau Bisa dapat nggih. iso. Assalamualaikum kayak gitu. Waalaikumsalam. Ini lagu gareng. Rasa terusnya rapo enak lagi. Agak iki. Gareng Ya. tak patek. Kok iso misui aku lho sone. Sopo to sing misuhi? Lah kowe mau misui aku. Piye lek kok misuh piye? Lah yo kowe mau piye? Piye jajal? Ora ngerti aku Oh, yo ora misuhi. Sapa mau Geluto lho, geluto. Sapa mau ganjuk nang awak? Awakku lah aku lho ramuni. Ora pareng. Ora pareng ngono kuwi. Cah piye? Kok balura gareng potong 400 sak wisuane to. Mesti tau. Lah bang muni opo? Gerajakan ganjuk. Ya, lah kena tak kena 1 juta ngono ben misone ora kena. Nek wis janjian pokok kan nek semisal di 500. Padahal berane 500. Gerajakan Gerajakan Banyuwangi. Ya, ya Mas. Kerajakan Raina wangi sing tahu